ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe tak rantas. Malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan nek isih dawa kula seneng. Golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek piye kula mboten ngerti. Bapak kula sapa? Kula mung dak posisi asal saka ayang-ayang. Aku ora trima. Tan trimane Bagong. Sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Bisa ta? Siji Bagong nek nesu mesti bengok-bengok. Loro panganane kancaku tak entekake kabeh. Bagong nek nesu. Niku mula ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nang mburi kula niki ne. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblok dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupeni. Edan ta. Iki keplaki wae jajal iki. Rasa semangkean napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kalih Bagong. Iwang Pikulun Bathara Guru ramene keterangan bapak kula rawe rantas malang tak putung. Sampeyan ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan. Mastu sidam sekaring bawana langgeng. Oh, ilahe ngawe kena mastu sidam sekaring bawana langgeng. Sekar mayang. Edan tenan. Ora edan kowe arep ngopo, Ndra? Lho. Kowe samploke ra payu main film saiki kowe dadi dewa ya. Film apa saiki? Dono Kasino Indra. Ayo. Kowe arep ngopo kowe? Ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing Kayiwangan, ngerti yo. Iki Kayiwangan ning Sudarma Ulun. Ulun ki atmajaning Iwang Pikulun Bathara Guru. Yen nganti kita bakal ngamuk ning Kayiwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra. Bagus. Kuwi sing tak karepke. Percuma aku urip ning alam padha nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku, aku ora iso sungkem karo wong tuaku. Ora ana gunane Bagong diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku. Pancen tak jarak, pancen tak sengaja, tak dudul kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya, dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong, Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa lagi sedih-sedih lae dewa do teng celurut rebutan. Nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon? Nek sing sedih wong duwe derajat, duwe pangkat dewane do teka teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong melarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men, ngono ta? Semangkang. Arep ngapa mendelik nang arep aku? Ulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya ndeng aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ora iso. Wis tak niati aku mati nang repat kemanasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa wadyabala, nggawa bojo. Panjenengan bojoku wis tak tanting. Yem. Aku arep munggah ning kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti mudhar. Kowe melu mati ra? Gandeng kula tresna kali Mas Bagong, sebaya mutu sebaya mati, omah ditinggal kula nderek sampean. Iki samyem nunggu nang repat kepanasan. Kepanasan kae buan pecah sirahe mbok men. Aku munggah wis berdua, dua sejoli karo bojoku, Ndra. Dewa iki ora malati nek karo Bagong.
Titaliane iki jangkar karo dewae do kewalat kok iki drandra-drandra ora ana sing kewalat babar blas. Kon numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sermu piye? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan ana nang alam padang. Sing wing resmi dijabke karo KUA kuwi aja nganti ditokke njaba. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sampe metu njaba metu berarti titah iki sing do kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis ditokke njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Beda e. Tegese metu ning repat kepanasan. Endra, le omong iki sing genah, kok ndak malah kewirangan kowe. Ayo tak jak metu ning repat kepanasan ngono. Tak jak metu ning repat kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong adoh kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Kowe arep aksi tipu-tipu karo aku ya. Kowe arep ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Nadyan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau Hondra? Buya. Buya ya apa pukulun? Buya iki ora. Oke. Nek kowe nganti ngapusi aku mboya mikir 2 kali lho. Yang kritik kandhane terus kata-katane dienggo. Mesti tak rampungi kowe. Aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir kowe iki dewa mboya dudu. Kowe tak rampungi tenan. Ulun mboya wedi. Padha aku ya mboya wedi. Nek ngono ayo saiki dineng repat kemana? Nek nganti kono engko kowe ora ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah. Ning mesti sira mesti bakal mboya tak wenehi apa ya? Kawelasan. Mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat mboya mbayar. Indra junjungan metu njaba ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njaba malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tokke njaba isih dijunjung. Model piye kowe tak takon? Ayo, arep omong apa kowe? Ngantos bingung anggen kula nanduki dhateng Ponokawan Bagong. Mboten nginten menawi Bagong keng menggah wonten ing kayangan. Lah kula menika menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lah dewa apik-apik nang kayangan disembah karo para dewa dunake ceret. Arep ditumpangke ning kompor barang trembelane ora. Ning nuwun sewu. Napa sing diaturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel mangkel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiyang ingkang kaduk gejul kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih namung sak mangke kula kedah kados pundi Kakang Kembar Paduka nyatanipun ngawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau mangke dipun perpeki kemawon nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat inggih nyuwun mapunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga dawuh sangganing para Jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong. Nanging menawi Bagong sak mangke berguguk utawa waton nggih Adi Guru kedah paring dawuh sak nyatanipun. Mekaten Kakang inggih. Menawi ngantos pagi Bagong tetep ngoyak dhateng kula. Bagong menika kaliyan sinten-sinten boten ajrik. Ning paling wedi karo Pandhawa sing bayar Bagong kok. Ngaten nggih Kang. Inggih sampun mangke dipun pasrahaken dhateng Pandhawa kemawon. Menawi Bagong tasih kados mekaten polahipun utawi dipun pasrahaken dhateng sanak kadangipun inggih menika kala Gareng kaliyan Petruk mekaten Kakang inggih nah ingaten kula ingkang badhe merpeki dhateng Ponokawan Bagong mangke kula ingkang badhe mblabaraken sejarahipun Bagong Kakang inggih di kula semanggaken
Yamadipati wonten dawuh ketapna sangganing para Jawata kinen ngundurake Bagong mbuh kepriye carane niki ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ulun nedya tedhak saka sela kandha waru pinanggun manjing jroning Suralaya Kakang Narada punampi nderek supados dipun bibaraken sangganing para Jawata para widodara lan widodari Kakang inggih nyun pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit purna gatining pananggilan sanosa sundur kedaton jelok jangking dampar kencana kenapit gambaran gading kadhiraken sangganing para mban cedhi manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil patraning keprabon kawis tinggal saking Mandura tindak Nyosri Naranata katon ngirang penggaling sang nata wau isih mesa ora gelem bali saka repat kepanasan kowe Bagong bali nek wis ngerti babeku sapa lho oh aku nek ngerti bapakku sapa taun ana Windalana aku arep mulih saka kayangan Bathara Indra siji kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah angka 2 kowe ora nganggo tata krama ning kayangan kanthi cara mengkono kita keluputan ra masalah arta kapak-kapake ra masalah iki mau aku entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru ya Hyang Pikulun Jatimurti malah kowe bakal jemplungake ana ing kawah Candradimuka sapa sing ngomong ngono iki Bathara Guru ngarsa dudu jare guru ki Den Bagus sing ngarsa dudu ning Bathara Manikmaya ya wong tuaku ing kagiatri sang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawana dadi aku takon bapak ora Bathara Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean Bagong nyemplungke nang kawah Candradimuka ngono ha ya dasar para nyata oh ngerti aku saiki gedhoane Manikmaya lho malah jangkar ora masalah jangkar ya men wong tata lair aku anake Semar Semar iki sapa Semar iki kakane Bathara Guru dadi aku ngelokke Bathara Guru nang ora nggo Bathara iki ora masalah Manikmaya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah ora apa-apa ora ana sing malati terus ngopo saiki ngene Ndra lho saya jangkar ya semen saya jangkar ya men oh yang nglarake ati kok omong aku sing ngatasi aku ki mung kawula pengen ngerti wong tuaku kok ora do dikandhani mung jare asale saka ayang-ayang apa ora ana menungso kok saka ayang-ayang model ngendi kuwi padake aku ki wong goblok gampang diapusi terus karemu piye manut cah kendel ditantang manut tau arep piye model piye jotosan oke ora masalah aku ki nang donya pasar tak usah sik aja kok kadewatan ora minggat aku tegel karo kowe Bagong oke kula ya tegel karo sampean wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya anane Mengendra karo Bagong neng kene marganing patimu neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa modar siku tangane Bagong wah suaramu piye kurang seru suaramu kemewat kaya ngregem jimat kaya wani dilat Wesi Abang wah lah kowe ora ngerti nek aku do buka sulapan nek mung Wesi Abang tak dilat bendina Ndra tak andani dadi rasa gumun pecah siramu ayo ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong
Ora apa-apa, ora apa-apa. Hai, ngobrol. Mlebu separo iki. Oh, kerasa tenan. Bathara Indra tenanan. Wong wilahing Mas Tunama Sidam Skaring Bawana Langgeng. Manik Maya teka Tegel Timen sira dawuh kelawan para dewa Mulasara kelawan Bagong. Sepira ta kekuwataning Bagong ing ngatasé wong ming kawula cilik ing duweni watak srogol sarwa sembrono. Sembrono parikena nanging lha kok malah mentala nyirnakake kelawan Bagong. Panakawan tangiya. Ulun paringi kekuatan ingkang luwih saka para Jawata. Kita ngamuk ana ing kayiwangan njaluk pituduh kelawan Manik Maya sapa ta bapak kita. Yen ora iso wangsulan, kita ulun menangake ngamuk ana ing kayiwangan Panakawan. Sapa ya iki mau nguncalke bambu runcing ki mau temancep neng dada anggepe Bagonge wong loro saudon telu saurupan apa piye Bathara Indra ora pangling mentala karo aku tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho Ndra kowe anake Bathara Guru aku anake Ismaya tuwa aku mbangane kowe kudune nyeluk aku ki Kakang Bathik Madrim. Aku dadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra, lara nyaur lara. Utang pati nyaur pati legane. Bagong kok mripate mendonong. Nesu! Kowe iki tak anggap adiku lho, Ndra. Lho, adi saka ngendi? Lho, kowe anake sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adiku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu apa sekempol? Kowe iki omong apa? Kowe nguncalke tumbak to? Ha to? Kena wetengku, kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mengetok-etok ben kowe puas. Ning asline ra apa-apa, ndi delok tatune ngono apa? Tatune ngono apa, Gelon? Heh? Tatune ngono apa, Delon? Lho, kok ora ono tatune? Lho, edan. Ora ono. Wah, edan Bagonge gawa ula. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentala karo Bagong. Padha karo kowe wis mentala karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Ciapel. Dra! Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung munine kok endi. Oh, ngene iki dis ngono iki. Nyang. Nek kowe ndok terus piye? Ming muni siji ta mau klotik ngono ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Ndra. Man ketok kompak. Lah wong iso ndok ora ento-ento. Ah, cerewet kowe.
Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Dendra iki dudu. Bathara Brahma Dewaning Geni. Wah, nyilireke. Dewaning Geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau ora golek Animatra kok kebingungan. Kene? Ya. Wes. Wah, edan tangane iso murup e. Dewaning Geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong. Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus entuk diamuk, ha? Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Nggo apa do dadi dewa? Kowe bali ya Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau e. Kok kowe durung ki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak muja geni tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Gosong ora bakal bisa mlawat. Ayo Gage sambato dikandani ngayal. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapa genimu ki ngapa e? Lho ora apa-apa disawang. Rambuté ora ana sing kemritik mboko siji kok. Padake gampang kobong. Kowe tegel karo aku Brahma. Geniku tak baleke nang kowe mati ya. Wah ya Digdaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke Wang Pukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh lah dalah. Ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh. Modar. Rumah sana sing iso njabut iki men kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas-tas. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Njabut ki ya trunyu ngono ta. Sing kelangan nyawa ki ikhlas. Njabut kok dul ngono. Ayo iso. Apa karawe? Lah tak baleke nyawamu ya Madipati. Modar wis jabut genti. Dewa sang udit ora ya? Alah, tisu basah minan. Oh, paling menggo raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Wah, ya Madipati ya sembrono. Arek kae njabut karo Bagong malah genti dijabut gletak. Ora taya kowe.
Mati ya kowe. Ya Madipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara ruputing pati tangi nggih. Tangi ora rasa dipethake Bagong tangi aja kaya bocah cilik ya Madipati. Oh ya. Odes. Kaget aku ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, anak Semar nek wis nesu ya gilani. Gugu karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Wah! Bakang ulan ngapa, Gek? Ulan ngapa? Sareh. Aku ki ora arep ngapa-ngapa. Tenang. Ayo madhep rene. Trundul ya. Dewa bengi iki jan kocar kacir kabeh. Mungsuh Bagong. Nyo, tak kei Dit. Dewa kok suwek. Mulai tak ngetkis kok ngisor kuwi iki kelonthong kok. Wah, pancen kuwi karepe dhewe. Bagong edan tenan. Dewa kok dinjen lho. Dinjen aku ya iso mabur ya padake. Loh, kita iso ngambandir Gantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat iso nututi banter banget. Lha niku teng awang-awang iki gumun lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lak. Saka dayane apa? Aku ya ora ngerti, Tro. Nerantara dengkulmu kuwi. Wah, lah elok tenan ya. Mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Cetha. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek Pendhita Penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya ya Madipati. Kose. Aja. Jabut nyawamu modar kowe. Mati ak talene ak glundungke. Wah, jan bocah iki. Lah nek aja ngluputi karo panjenengan ulun, aja ngluputi karo panjenengan ulun. Ulun ki mung kami tuwaning kayangan. Ulun ki mung kami tuwaning kayangan. Sing ngerti sejatine ya Iwang Pilun Bathara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita ki titah kowe iki sing rono. Ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabut, Iya, wae dan. Waduh. Wah, lagi kedadean apa ya kayangan kok dosase bang. Wis menyang. Wis menyang engko bensinnya tak ganti. Menyang ge wis. Iya ya tak ngangkat. Tak hitungi 3 kejeping netra Bathara Guru tekan kene. Tak goleki rada copot sepatune tak tutuki sinamu kowe. Waduh, sepatu dewa karo ngono dhuwit sirahe dewa iki piye iki? Wis gawe wis menyang. Iya tak utake.
Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone oh Bagong nun destun temen ing atas amung derajating kita kok ngosak asik kayangan kaya mangkene. Nek kula ora diwarahi namun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula ngendikane didhawuhi kalih sampeyan nek Bagong ora gelem bali Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Mergo kita ngorak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering titah wani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulun. Ha pikulun. Kula pengen ngerti bapak kula niku sapa? Kula gugat teng kayane pengen ngerti bapak kula sapa, siapa? Ulun wis crita, kita kuwi dadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula nrada niku wis ngendikake kala wau sadurunge sampeyan rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya. Nek sampeyan ra tekan iki pulun rada tak jambut nyawar. Koce. Aja ya Bagong aja. Ulun boya ngerti. Ah, berarti sakniki wiwit detikne ti. Niki kok niti. Wiwit detik ini pukulun Bathara Guru lereh sing dadi dewa. Percuma sampeyan tak takoni bapakku ora ngerti. Aladene ngundange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang mobah musik ing titah. Mana kenyataannya? Sampeyan tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat iki, Jur. Piye wis aku tak takon? Hah? Aku kudu piye? Di ngatas-atas lho, Di. Ngatas-atas. Bagong mripatipun sampun mendelik kados ngaten iki ngatas-atas. Yen ngono kowe meksa, mesti meksa. Pokoke aku nek kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa, Taunana Windanana kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Ayo, anggere nesu rak ngendi di sini ta. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karoan. Asli ra ngapusi aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko trotok teng mriko trotok ben kayangan ambune ra enak. Dong bila sanghong-sanghong apa? Ora suruh kok hanghong-hanghong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong sirnakno leburan saka jagat guntur geni guntur angin. Ora edan niku. Bocah dugal kewarisan ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau maclorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Pemain bal. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Sampeyan mau malah dolanan kembang api barang apa? Stor. Amen dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawane long bumbung e. Nganggo plem-pleme. Emang kembang api cilik-cilik ngono. Mas ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani Cis Trisula, Cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita, Bagong. Oke. Silakan. Wis bae ketoke aku modar tenan iki. Nek wis ora apa-apa ya wis men wis rada gleleng iso. Kena guntur geni guntur angin wis ora apa-apa wis ora masalah. Iki pusaka ngaran Cis Jaludara. Cis Trisula. Ulun tamakke badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pon mang tamake men lebur bangane dadak nyaring. Pun nggih pun mati dening ulun. Pun mang tamake gawe.
dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka ning peteng ning dada ora ning ngendas. Ki potong aku petak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai berset petak. Wah, wis samyem pangling ki. Kok pun kados mboten Ronaldo Kamas ana cilaka iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh Kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adik guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh jerah apa tidak? Wis ketangkap pindho kaya mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Parat kowe ya. Wis ketangkap dua kali mesti arep bertindak yang tidak senang. Kosek aja gawe dredeg aku. Aku kira melu-melu. Sing nibake Guntur Geni Guntur Angin mau adik guru, sing nibake Cis Jaludara mau ya adik guru. Aku ngerti ta, kita ngerti ta ulun mung teko nang mburi. Ora melu apa-apa ketok sikep kuwi. Iki terus aku kudu piye Pukulun Trada? Aku harus bagaimana? Kita arep takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun ki jane seneng ngomong karo kita. Ning kita ki nek jak omongan mesti blender dono, blender dene. Ora dicekeli kok. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekeli ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngene gemantung karo sing dijak omong. Belum nyekeli apa ora? Aduh piye? Hah? Ulun mboyang ngerti. Mbok obat ngono. Ngomong karo watuk ora ngombe obat ora. Wah, ya wis ben ya. Terus piye kula kudu piye? Ulun ya mboyang ngerti, ulun ki ora ngerti tenan Bagong ya to bedah dodo ulun mboyang ngerti. Wah, wis kudu nandi meneh. Pukulun Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kowe arep nututi piye? Lah kok sik kita ora ya iso mabur to? Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkekan nggo pancatan. Trembelane tenan. Dumen rada ki rada wungkuk terus bangkane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya ngono. Nah, Kakang Semar kaya ora ngilik-ilik. Wah. Aku wis monggo dipun sekecakaken ning nyuwun pamun lho Di ngatos-atos Di. Kedah prayitna ing pangandikan. Menawi boten prayitna mangke Bagong malah saya ngombro-ombro. Kati yobeng angin sumyak swaraning karengyan samirana mawur kulawan riris kumrang gandaning puspita karengwan putyanira sang Wijawara mbrengeng berswaraning matu branta manungsung
sarining kembang Koko Prabu sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabing Ndorowati ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk Sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih, Yayi. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka ing Ndorowati. Namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang Raka kunjuk Koko Prabu kula tampi nggo jimat paripik dayana ing kasantosan. Kresna kakangku aku ngaturake bekti. Iya Dimas. Ora kudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Koko Prabu sembah bekti kula. Koko Prabu sembah bekti kula. Iya kembar ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana kembar. Kula pundi nggo jimat niki? Kula pundi nggo jimat paripik dayana ing kasantosan. Koko Prabu sawetawis anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu riklenggan sakmangke mboten sanes namun nedya kula kanthi ngrembak babagan negari Ngamarta jumbo kelawan kewajibanipun nata ing Ngamarta anggenipun tansah kedah angasta kendho kencenging pernatan amis baji ning kawontenan. Yayi kula nderek rumajeng namung semantena mugi andadosna ing kawuningan menapa mboten langkung prayogi menawi anengga dhateng jangkeping para Pandhawa. Liripun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten? Inggih. Amargi menawi mboten jangkep samangke badhe tumpangsa anggenipun badhe mananata negari ing Ngamarta. Wilinggih saking menika sawetawis katengga langkung rumiyin sawanipun kadang kula pun Arjuna supados sakmangke menawi ngembak babagan kendho kencenging negari kadang kula ing Madukara ugi sampun mangertosi menawi dados sabda paduka Yayi Prabu ing Ngamarta, Yayi Prabu Darmakusuma. Sabaran katulu wukir moyak mayik saking Tyas Baliwur. Ing Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya. Puntadewa Luntama karya bombong Tyas Ulun. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Kresna Luntama. Akarya bombong Tyas Ulun. Ulun. Bathara Guru aku ngaturke sembah. Iya, Werkudara Luntama. Wonten menapa Pukulun? Dene sumengka rawuh paduka Iwang Pada Pukulun. Manik manya wonten negari Ngamarta kepareng ambabarana dhateng ingkang wayahipun Puntadewa. Wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing negari Ngamarta Pukulun? Puntadewa. Apa dene sira Kresna? Sumurupa nggeren nganti ulun keplayu saka ing kayiwangan sayekti dina samengko kayiwangan ana untran-untran. Lho, wonten untran-untran? Iya, pancen mengkono. Menapa wonten titah ingkang minggah dhateng kayiwangan tumuli damel geger? Menapa wonten satunggiling nalindra ingkang wantun badhe anjungkeng kawibawan Suralaya? Puntadewa dudu iku ingkang dumadi nanging bener kang dadi aturing Kresna. Lamun ana titah pujangkara ingkang wani munggah ing kayiwangan, sayekti titah mau gugat kelawan panjenengan ulun supaya ulun bisa lan ngerti sapa wong tuane titah mau. Nanging sayekti ulun wis ngaturake apa kang dadi kasunyatane ewadene titah mau tetep ngamuk ana ing kayiwangan. Titah menika kala wau sinten Pukulun? Menawi kepareng kula kalian kadang-kadang kula para Pandhawa ing badhe amapakaken dhateng titah kala wau. Mboya Unalya kejaba mung adi kita Puntadewa ing ngamuk ana ing kayiwangan. Teka duweni kadigdayan ingkang ngedap-edapi Tanalya kejaba mung Panakawan Bagong Puntadewa. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu para wae lah dalah. Werkudara. Bagong sing gawe geger kayiwangan. Wah, ora pati duka mono. Kaya ora diwulang karo sing gerak. Ing atase derajate Bagong wani ngobrah-abrik kayangan. Kresna Lilanana aku tak goleki karo Bagong.
dina samengko ngoyak kelawan panjenengan ulun Werkudara. Wah, caedan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur. Surapati duka mana ora lida ujaring wong daplok. Pukulun Bathara Guru mabur mudhun ana ing jagat. Aku wis mbaten mesti sowan para Pandhawa. Apa dianggep dume Bagong musuh para Pandhawa wedina wae piye? Tetep bae aku arep takon nek ora ana sing menehi keterangan karo wong tuaku. Aku ora bakal nrimakake marang sapa wae. Yata laruta saking Gudha Sang Kurakala. Yen namutusa Sang Sri nalika semanten ki Lurah Bagong ingkang linenggahan Sang Hyang Bathara Wenang. Mila luput senjata tawa katingal digdaya sekti mandraguna. Nalika semanten sigra Sang Hyang Wenang ginakaken daya panguwaos. Bagong sigra ngambah dirgantara parandening mangke. Bingung ki Lurah Bagong sabab lumarap wonten ing kayiwangan Ngondarandir Bawana. Lho Werkudara, nggih. Apa Hyang Jagat Girinata? Apa ya kelakon atur dura? Wah, nadyan aku dhewe bingung. Jarene diuyak Bagong kok bareng tekan kene ora eneng sapa-sapa. Bagong ya ora katon. Apa Bagong wedi merga Hyang Pikilun Jagat Girinata mlebu ning negara Ngamarta? Aku dhewe ora ngerti. Lho, kok sik? Lah kae Janaka to kae. Kakang Semar, nggih. Nala Gareng, nggih. Iki Petruk to? Nggih. Lho Kak, kurang siji iki nendi? Niku mau keri ngemper-ngemper ning ngono apa? Jauh sawo ora? Ora. Gogrokan iki. Lah iki. Wes sinuwun Darawati. Bekti kula kanca nggih, Den? Iya tak tampa. Bagong. Nggih. Bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Arjuna kula wonten paring dawuh ngene. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Hyang Pikilun Jagat Girinata iki mau rawuh ning Ngamarta. Rawuh wonten Ngamarta. Iya. Wigatosipun pradul kan para Pandhawa yen to kayiwangan geger diorak-arik karo titah sewantah. Sinten ingkang wantun ngorak-arik kayiwangan? Iki malah aku bingung. Lah pokoke kok ora ngerti iki piye to? Kula mboten ngertos saestu. Kula mboten mangertos sinten. Koko Prabu sampun nanjihaken kalawan kula. Lho lah iya, ning kowe ora ngerti tenan? Mboten. Kakang Semar ya ora ngerti. Mboten. Nala Gareng ya ora ngerti? Mboten. Petruk ya ora ngerti? Mboten. Bagong ngerti ora? Masalah napa to? Kowe ngerti ora lelakone Hyang Pikilun Jagat Girinata? Lho, Hyang Pikilun Jagat Girinata ki napa? Wah, ora sabodele iki. Kowe ngaku apa ora? Ngaku tak gecek sirahmu, ora ngaku tak pateni. Kowe sik Werkudara sabar, sabar kowe sik to. Napa, Petruk?
Ya mbuh aku ora ngerti kok ya. Enten apa to, Ndara? Aku ora ngerti, Petra. Iwang Pikulun Jagat Girinata rawuh ning negara Ngamarta. Terus ngendikane Iwang Pikulun Jagat Girinata kayangan diurak-arik dening menungsa lumrah. Kok Koko Prabu Lendangu kalawan aku Sajak Subriya kalawan aku ora karo kowe Janaka. Ning kowe apa ora ngerti tenan? Mboten saestu. Semar ya ora ngerti. Kula niku ora tau goroh wong tuwa. Bagareng ya ora ngerti. Wah, mbok ya sumpah ye. Ora percaya ora. Petruk ya ora ngerti, mbok mangungkuli kitab suci dhuwur kula kesumpah wani. Bagong ya ora ngerti apa piye ora guyu lho. Tenan iki aku takon tenan. Bagong, terutama Bagong ngerti ora? Masalah napa? Iwang Pikulun Jagat Girinata neng Ngamarta. Lho. Sebabe kayangan dorak-arik menungsa. Lho, kurang ajar temen kowe. Sapa menungsane kuwi? Lho, kowe iki piye to? Lho, lha piye? Lho kowe iki ngerti ora? Wah, lha piye to iki iso tak tanya kresnane iki. Sik ora aja nesu ditutu kresnane ora. Mbebingung ati kowe. Wah, mencla-mencle. Ngendikane iki Wong Pikulun Bathara Guru sing ora arik kayangan kowe, jarene kowe gugat takon sapa jenenge bapakmu. Wah, fitnah iki, Tru. Fitnah, Tru. Ge, mangriyen Den, mangriyen ampun kesusu. Bagong niku kali kula pirang-pirang dina iki ora tau pisah. Ning omah ya kali kula, niki wau sowan ndoro kali kula, gara-gara ya kali kula. Ora tau pisah kali kula. Engko gak Iwang Pikulun Bathara Guru sing menclah-mencle. Petruk aja kurang ajar, kae dewa kae iso wae menclah-mencle. Gurune teng pundi wae oklek-okleke modar. Ayo Semar nesu lho niki. Nek nganti sampeyan ngarani Bagong, Semar nesu tenan ya Pak ya. Bagong anak kula niku ora tau werna-werna. Ora tau aneh-aneh. Lah kok dadi diarani sing aneh-aneh? Bagong, "Nun, yen kowe iya ngaku iya, yen ora ya ngaku ora." "Iya, Gong." Ora. Wah, cangkemku ora kena dienggo omong. Ora, Den. Tenan apa ora? Ora, sumpah mbok wani suntet. Rezekiku sak teluse wis to, modar sek nang kene. Wani sumpah kula mboten, kosek. Bagong digawa ning negara dhisik Arjuna. Nggih. Mengko yen pancen kebukten luput tetep kudu dipatrapi pidana. Ya, aku mathuk. Nah yen kowe ora salah, kowe mesti bakal keluar saka dedusan sing mbok sandang Bagong. Oke, ora wedi aku wong ora salah. Tenan ning anggringku aku ora ngopo-ngopo ditanono. Kak kisruh sisan. Wah, caidan. Bagong nek kowe ora salah ora wedi, rasa wedi ora, Mir. Nek ora salah rasa wedi, Gong. Musuh apa nek ora salah, nek diwarai rasa wedi. Ora arep wedi ya. Ayo, oke aku dirangkat sik ora masalah. Nek nganti aku engko ora salah, kowe do getun ngangkat aku tak kandhani. Toro. Iya. Lah kok dadi aku malah bingung. Mongko Bagong tetek banget nggone rumangsa ora salah. Iki piye? Wis dinteni. Pundhating lelakon. Gusti Maha Adil mesti menehi pepadhang tumraping Pandhawa. Bang Wangaruna katinetraning angga rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing kunglir wuwu sing pini panca ya
anake sapa yaene klitian iki? Aja ngawu gawar ngawur Bagong. Kita kuwi mergane bisa digdaya, ulun ingkang ngemong raga kita. Kita dipatrapi sarta ditibani pusaka saka Bathara Guru rapopo iki merga saka ulun. Nek saiki kita ditibani pusaka mesti mati. Wah. Panjenengan sinten Bu Kulun? Ulun Sang Asih Prana. Asih. Iya. Kok lanang? Ulun Sang Hyang Bathara Wenang. Oh, Sang Hyang Bathara Wenang sing nggih pondhong kula nggih. Iya. Kita arep takon apa Bagong ulun ingkang bakal paring wangsulan. Kula niku mung bingung pengen ketemu ale bapak. Bapak kita Semar. Lho, bisa tak kisruh sisan kene. Kula niku wis ngerti nek bapak kula Semar. Nek ning anu wangsulane bapak kula niku Semar kula ora dakal kedarang-darang tekan mriki. Bagong, Dalem ngene. Biyen nalika Manikmaya kadereng lan kepingin dadi dewaning para dewa wekasan atur pelapuran ingkang ora sak mestine kelawan Sang Hyang Bathara Tunggal. Bathara Tunggal kuwi bapakne bapak kita. Ya kuwi Semar. Eyang. Iya. Eyang Tunggal. Tunggale teng pundi? Jenenge Eyang Tunggal. Oh, nggih. Tumuli Semar dikon mangan pagering bumi ingkang sisih wetan. Ismaya nalika semono jenenge lan Tejamaya ya Tejamantri dikon mangan pagering gunung sisih kulon. Kekarone padha bubrah ragane wekasan ditundung urip ana ing jagat. Nalika semono Tejamaya dibuang ana ing jagat sabrang, dene Ismaya dibuang ana ing jagat tanah Jawa. Nalika semono durung ana bangsaning menungsa sing urip ana ing jagat kuwi bangsaning jin. Oh nggih. Lah nalika semono ulun dhewe ingkang darbe penemu nalika si Manikmaya nglarapake kelawan kadange sepuh ya kuwi si Ismaya sowan ana ing Ngundarantir Bawana nyuwun supaya diparingi ruwang. Nggih. Terus nalika semono ulun paringi ruwang ya kuwi wujude ayang-ayangane Semar ingkang ndak puja dadi wong kang ndugal kewarisan. Tumuli diparingi jeneng Bagong. Mula sak temene kita kuwi anak Semar sing tuwa dhewe Bagong. oh, ngoten. Iya. Wah. Anggere mulai ngetraki Petruk. Adikku ora masalah. Ning tetep kita ingkang tinemu ragil dadi perkarane kaya mengkono kuwi. Kena ngapa kita ora percaya marang Bathara Guru? Merga Bathara Guru mboten ingkang muja kula. Sing muja kula saking ayang-ayang wujud manungsa niku pukulun Sang Hyang Wenang. Iya, pancen ulun. Nah, nek panjenengan sing paring dawuh kula wis percaya. Ning sok kula pripun niki napa ya bali dadi ayang-ayang melih? Sesuk ana candhake lelakon dhewe Bagong. Oh, ngoten. Iya, ulun durung bisa mbabar. Ndak ndisiki panguwasaning Gusti. Oh, nggih. Wis kita lega. Pun. Alah gene meng kaya ngono nggekno ket sore kok gayange ra jamak-jamak. Dina meng alah wis jan wis. Wis. Iya, pancen kudu kaya mengkono Bagong. Nah nggih. Kita bali ning jagat merga bojo kita ingkang kita dawuhi wujud Bagong dina samengko dirangket dening Pandhawa sabab dikira kita ingkang ngosak asik kayiwangan. Walah yem. Lek mbelani karo aku jan lahir batin tenan yem. Nggih kula tak wangsul. Iya, kita mudhuna ning jagat. Oh nggih. Ane lek medhon pripun kula ora iso mabur. Kita iso mabur merga saka ulun. Lah nggih lah terus saniki kula ora iso mabur lek arep medhon pripun jajali. Ulun kita sipat angin supaya aja nganti pati-pati tiba negara Ngamarta Bagong. Sendika Bagong, wong kang kaya kowe wani gawe rusak kayangan malah samengko bisa gawe srana ulun tedhak ning Madyapada. Kita nandhang luput Bagong. Nuwun sewu, kula niku mboten tumindak napa-napa Bu kula.
Kula niku mboten tumindak napa-napa, mboten ngoyak-oyak sampeyan, kula niku nderekke Ndara Janaka Ali Petra ya, Tru. Heeh. Niki kula nganggo seksi Petra. Ndara Janaka nggih dadi seksi. Inggih, Bu Kulun. Arjuna kita mbuya usah melu-melu. Merga saka pokal gawene Bagong kaya mengkono ulun kewirangan. Wong kang wani gawe wiranging Iwang Pikulun Bathara Guru tetep kudu ulun cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kula niku salah apa e? Wah, Jan, Gong, sabar ya, Le. Arep ora salah ning nek kowe ngadhep Iwang Pikulun Bathara Guru ki nyawamu aja karo ning bon-bon. Santai, santai, tenang wae lho kowe iki. Aku mesti mati wis to santai wae. Wong kok teteke kaya ngono ya Werkudara. Wah, caidan. Ngadhep Bathara Guru sapenake dhewe. Asli kula niku mboten tumindak napa-napa. Bagong, Nun. mbok ya aja ngono nek tumindak akonana. Walah, Jan wis. Iki wis termakan hasutan Bathara Guru kabeh. Kabeh do nyalake aku, kabeh do nyalake aku. Piye wis nek kaya ngoten iki kula tak takon. Pripun? Kita tetep bakal ulun cemplungake ning Kawah Candra Dimuka, Bagong. Assalamualaikum. Gong tak andil lho. Kowe ngapae? Ha kok suaramu? Aku kira nyuwara apa-apa lho, wajan wis. Wong salah kok kesalah terus to iki. Kene iki wis meneng wae lho, Tur. Truk. Ora. Kowe truk, Lon. Tilikane ngono? Nggih. Ora masau kok iki lagi ana pengadilan Bagong Ardiadili kok dodok-dodok ora. Hai. Lho. Kok andang tekan jaba, Gong? Ngapae kowe? Ora kok andang tekan jaba. Aku yen maneng jaba antil modar kowe. Ora kok sapa? Wis ta. Akeh sing kono kae sapa kae padha kowe persis ngono kok. Ayo ndono karo aku. Apa lakon apa-apa kok dadi kembar, lakon apa-apa kok dadi kembar. Petro iki piye kok kaya ngene iki? Wah, edan Petro malah nggawa boneka Bagong. Iki yo ngopo boneka Bagong iki Bagong ing tenan kok. Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong. Piye, pukulane sareng nyemplungke aku nang Kawah Candra Dimuka, tak rubat lho. Lho kusik-kusik. Aja ngawu gawar ngawur. Iki ndi Bagong sing saknyatane? Niki kula wau bar sowan Iwang Pikulun padha wenang. Pukulun mboten sak wedi, pukulun mboten sak gila, kula wis entuk keterangan saking Iwang Pikulun Bathara Wenang. Wis ketemu lan wong atuwa kita. Ulun ki Mboyagara. Kula pun ketemu kali wong atuwa kula. Wis nggih sing duduhi sapa? Iwang Pikulun padha wenang, mboten dados mangsuwan Iwang Pikulun padha wenang. Wong atuwa kita sapa wong nyatane kita ora kuwi ora ana sing anakake. Sik to tak jelaske. Kula wis marem butuhe kula wis tentrem ati kula. Kula wis ngerti sak nyatane. Ketemu karo bapak, Gong. Ketemu. Kowe anake sapa? Anake Semar. Aku mengajep. Wis ben sing penting terima aku. Nek keterangane aku iso asal-usul saka ndi aku wis ngerti. Oh iya, aku asal-usule saka ndi? As mengkon ning mengece nek tak omong rasa. Oh iya. Ning kita wis ngrusak kayangan. Apa to sebabe kula ngrusak kayangan merga sampeyan ajeng mateni kula cemplungke teng Kawah Candra Dimuka. Niku dawuh yang padha wenang. Mula wong padha wenang mboten trima nek kula dipateni teng kayangan kali Bathara Indra duk nalika semanten weteng kula dicubles nganggo tombak. Nek ora pitulungane Sang Hyang Bathara Wenang kula ora bakal urip. Mula wis pantese ngendikane Sang Hyang Bathara Wenang ken nyampeke teng sampeyan. Niku wis dadi undu-unduane, tandurane elek ya undu-unduane elek, tandurane becik ya unduanane becik. Niki nek sampean mboten percaya kali omongane Bagong, niki wau yang padha wenang dawuh Bagong, nek Manik Maya ora percaya karo sing tok omongke kuwi dawuh ulun, ulun kang bakal terjak ning Ngamarta ngukum kalangan Manik Maya. Iya iya, Bagong ulun percaya, Bagong. Apa tenan, Bagong? Sing endi?
Sang Hyang Padhawana arep tedhak dhewe ning Amarta nek Iwang Pilun Ndara Guru ora ngakoni. Ora. Iku ya pinter ngono lho. Amen gek rampung ya. Nek ora ngono kok dadak perang meneh. Ndak ke jam. Iya, Bagong. Ning kowe mau ya ning kayangan tenan. Heeh, ya nggih. Lho. Kok sik. Sing lungguh dampar kok kowe iki ngopo? Ora ana sing lungguh ya. Ana tempat kosong ya tak pakai. Kowe iki dampare Yai Prabu Darma Kusuma. Bagong wong edan sak penake dhewe dampare ratu. Wis mulai iso gelut iki wis. Ratu ra iso gelut dadi iso gelut. Iya, Bagong. Nggih. Semar nanti, Tru? Kaya ngono. Piye, Tole? Aku wis ngerti, Pak, sejatine. Asline tuwa dhewe anakmu ya aku to, Pak. Jane iya. Ning mergo kabeh mau kudu nganggo Petruk Gareng tak dadekke sing tuwa kowe sing enom. Ya ora apa-apa. Berarti aku nek sia-sia Petruk ora kualat. Mula kowe unek-unekke Petruk, unekke Gareng, ngapak-ngapake Petruk ku tangeh kualat wong jane umure tuwa kowe. Oh iya. Oke. Tunggu besok malam. Kok njur ngancam besok malam barang wis kene wis rampung kok iso besok malam. Sia-sia karo Petruk aku. Sia-sia karo Gareng. Ora kualat ya, Mir. Iso. Saku wis marem, Pak. Nggonku gugat ning kayangan wis ditampa karo Sang Hyang Jagat Girinata lan wis dinehi keterangan karo Sang Hyang Padhawenang. Alhamdulillah, aku wis ngerti asal mula bukaku, Pak. Tetep aku nderekke bapak tekan jaman apa wae, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.